Wis. Para lenggah tamu kakung putri ingkang dhateng ngaosan. Sampun ketingal rawuh para brayat geng saking Laladan Gunung Kidul putrah saking kulawarga Ibu Jumilah sampun kepareng adyantara wonten ing sasana pawiwahan mewa sampun pun aturi pinarak sekeca lenggah awit saking keparengipun Bapak Sugiman sekalian Ibu. Ingkang salajengipun kepareng giya kawiwitan lumadining tata cara pasrah paningset siang kalenggahan. Ing antawisipun kulawarga saking Ibu Jumilah tumanduk dumateng ingkang binekten panjenengan Bapak Sugiman sekalian Ibu Heni Krisnayanti. Saderengipun kawiwitan kados langkung prayogi kula waosaken urut reroncaning tata cara miwah paraga ingkang kepareng ngampil upacara. Menawi inggih ingkang angka setunggal mangke pamboyongipun risang temanten putri saking panti busana kalenggahaken ing sasana kursi piniji mangke kepareng kakanthi panjenengan Bapak Sugiman ingkang hamengkugati sekalian. Dene ingkang angka kalih mangke tata cara pangandika pasrah mewah panampi. Pangandika pasrah mangke kepareng badhe kaaturaken ingkang binekten panjenengan Bapak Purwanto, Bapak Kepala Dusun saking Terbah wae. Saking nggih Karang Terbah Pathuk Gunung Kidul. Dene ingkang kepareng nampi pangandika pasrah wakil saking panjenengan Bapak Sugiman mangke kepareng badhe ingadanan ingkang binekten panjenengan Bapak Sutarno. Jumenengipun Bapak Sutarno mangke kasumbul Bapak Sugiman sekalian. Tumunten mangke kalajengaken tata cara liru kalpika rukmi. Pratitisipun mangke ibu-ibu PKK wonten ing dusun Bulak Rejo mriki. Mekaten menggah lumadining tata cara ingkang kula badhe ingadanan siang kalenggahan. Tan kendhat kula ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para kadang-kadang sedaya kang saking Gunung Kidul nggih. Tebih Pak nggih. Lumayan tebih nggih. Ngaten monggo katuran pinarak sekeca lenggah. Iki Pak RT sapa? Monggo temantenipun putri Pak Sugiman sekalian, monggo temanten pun kanthi kalenggahaken wonten ing sasana kursi kalenggahan. Palenggahanipun pinanganten monggo Pak Sugiman sekalian. Pun dados nggih. Sing busana pun dados. Monggo. Lajeng nggih mawon. Nggih tumuju ing panti busana menika sampun samapta. Monggo kairingan wiramaning ladrang mugi rahayu kewala. Monggo. Mrih rahayu ning sedya. Monggo.
Rahayu nir ing sambikala temanten sarimpit sampun kaboyong kalenggahaken wonten ing sasana kurusi piniji tumunten kepareng nglajengaken menggah lumadining tata cara nun inggih pangandika pasrah mewah panampi. Pangandika pasrah mangke kepareng badhe pinaragan ingkang binekten panjenengan Bapak Purwanto Kepala Dusun dening kepareng nampi pangandika pasrah nggih ingkang binekten panjenengan Bapak Sutarno. Dumateng paraga ingkang sampun kasebat pundang asma keparenga satata jumeneng. Menika wonten ing samadyaning sasana wiwahan sakwetanipun upakarti majmuah menika. Mikipun Mas kangge nampi nggih ngoten. Sumangga Bapak Sugiman, Ibu Heni keparing wasang palenggahan satata jumeneng hanjajari panjenengan Bapak Starno. Monggo. Ing salajengipun wekdal sasana pandayawara sakwetahipun katur dumateng ingkang binekten panjenengan Bapak Purwanto. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nuwun mangke dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh, para aji sepuh saha kasepuhan ingkang tansah nganggo ngemestuti pepoyan ing kautamen sampun pono pamawas saha lebta ing pitutur ingkang estu kawula bekteni. Nuwun mangke dumateng panjenenganipun para priagung pangemban pangembating praja, para satriyaning nagari wonten ing wewengkon Bulakrejo Karanganyar ing mriki minangka pantam saha pantoming para kawula dasih ingkang kinurmatan. Dumateng panjenenganipun para rawuh kakung semana putri linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Sugiman saha Ibu sak kulawarga ingkang kawula hormati iki. Datan supe dumateng panjenenganipun para kadang kaneman minangka pramugarining pawiwahan ing siang punika ingkang tansah kawula tresnani. Langkung rumiyin monggo kawula dherekaken sareng-sareng ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene ing siang punika kita sedaya tasih kepareng nglempak wonten ing dalemipun Bapak Sugiman kan ing mriki kanthi manggih rahayu lujeng. Ingkang salajengipun selawat sarta salam mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi samangke lumeberna dumateng keluarga, sahabat saha pendherekipun khususon dumateng kita ingkang makempal wonten ing papan punika. Mugi kita sedaya samangke pikantuk syafaatipun bijang ing jaumul akhir. Nyuwun pangapunten ambuk pilih kawula cumantaka gempil kamardikan panjenengan sami nggih awit saking awrat kawula nampi dawuh saking paringipun Ibu Jumirah sak kulawarga supados matur pinangka sulih sarira saha tetalangipun basa Ibu Jumirah supados matur napa was wigatos sing sowan kawula ing siang punika. Dene kawula ingkang angka sepindah nggih menika ngaturaken salam taklif kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sugiman saha Ibu sak kulawarga. Mugi panjenengan tansah pikantuk rahayu lajeng ugi tansah pikantuk berkahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun ingkang angka sepindah ingkang angka salajengipun nggih punika kawula ngaturaken Putra Jalu, anglarapaken Putra Jalu
putranipun Ibu Jumirah ingkang apeparep nggih menika Bayu Wilopo supados samangke kadhaupaken mitrat adat lan wiwidana ingkang lumampah wonten ing Bulakrejo Karanganyar ing mriki. Dene anak kula putra jalunipun Ibu Jumirah kala ing wulan kapengker sampun kaijab kabulaken ngaturaken gungi matur nuwun dene ijab kabulaken sampun kalaksanan nggih menika dinten Kamis wonten ing wulan Januari tanggal 16 wonten ing taun 2012 wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Kebak Kramat kanthi Mahanggi Rayu Wilujeng ngaturaken gungi panuwun dumateng Bapak Sugimanso Ibu. Dene ingkang saklajengipun ngaturaken nggih menika sanggan nggih menika isinipun pisang raja setangkep kagem panangkepi rembak dene ing antawisipun Ibu Jumirah kaliyan Bapak Sugiman ing wulan kapengker ing dinten kawuri wonten pirembakan wosing pirembakan gemolonging rembak badhe nggih menika angraketaken balung apisah daging arenggang badhe angemah-emahaken ing putra-putrinipun Bapak Jumirah pikantuk putra-putrinipun Bapak Sugiman nggih menika ingkang asesilih Ari Sugiyarti mila wonten ing sang punika sampun lebdar uwar punapa ingkang dados pirembakanipun Ibu Jumirah saha Bapak Sugiman mugi samangke katampiya kanthi sukarenaning penggalih. Ingkang salajengipun nggih punika Ibu Jumirah sakula wangsa niki wau sowan wonten ing mriki ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindan diniya sampun katampi kanthi swasana ingkang ngregengaken lan ngremenaken kados mekaten. Ibu Jumirah namung saged matur ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindan ananging ngambuk bilih anggen kula sowan sak rombongan kathah klentah-klentunipun temtu kemawon kawula nyuwun pangapunten ingkang ageng dumateng Bapak Sugiman saha Bapak saha Ibu para pepunden ingkang kepareng rawuh wonten ing siang punika mboten ateges badhe ngebaki papan punika ananging menika sanak katang sederek ingkang badhe jurung donga pangestu dumateng Sri Pinanganten kekalih inggih menika Nak Mas Bayu Wilopo kalian Ari Sugiyarti mugi anggenipun lelumban ing bebrayan enggal samangkih tansah pikantuk rahayu wilujeng lan ugi tansah atut nuntut dumugi kaken-kaken saha ninen-ninen lan panyuwunipun lan pandonganipun mugi pinanganten kekalih enggal cepet pikantuk waing katresnan nggih menika putra saha putri ingkang solehah saged migunani kagem agami nusa lan bangsanipun lan tiyang sepuhipun kok bilih mekaten. Dene ingkang salajengipun Ibu Jumirah pun kanteni syarat sarana kagem njangkepi adat ingkang lumampah nggih menika ngaturaken sakedhik nggih menika dlancang seta ingkang isinipun arta nanging kawula mboten kepareng buka isinipun pinten samangke kaaturaken dumateng Bapak Sugimanso Ibu mugi saged nambah-nambah anggenipun mangke tumbas bawang wonten ing wingking mugi saged cekap ing ngajeng tirah ing wingking. Ingkang salajengipun nggih punika ngaturaken ugi wontenipun bubak kawah ugi gegandengan genduk Ari Sugiyarto kagungan eyang nika wonten pemesing utawi pengarum-arum mangke kaaturaken dumateng eyangipun genduk Ari Sugiyarti. Ingkang salajengipun kagem soe katresnan Bayu Wilopo kagem genduk Ari Sugiyarti ngaturaken nggih punika wonten perhiasan emas ingkang
Cacahipun nggih menika 28 gram lan ugi wonten pengagem kosmetik lan sanes-sanesipun mengke kaaturaken dumateng pinanganten putri mugi sedaya kala wau saged nambahi sulih sarinaning pengantin putri saengga nambahi katresnanipun Bayu Wilapa mbok bilih ngaten. Ingkang salajengipun nggih menika wonten angsal-angsal kala wau naming kagem nyepeketaken anggenipun sami bebisanen antawisipun Ibu Jumirah kalian Bapak Sugiman. Mugi anggenipun sami bebisanan tansah langgeng ing sak lami-lamiya. Nyuwun pangapunten kawula mbok bilih matur nika basa kula basa Gunung Kidul nika naming sak candak-candakipun nggih awit saking kawula tebih saking pasinaon Reh tata krami nggih pangrakiting basa kawula nyuwun pangapunten. Dene kok kala wau sowan kula sak rombongan radi randhat ya awit saking sekawan mobil niki wau ingkang angka mobil setunggal nika radi pisah dados nyuwun ngapunten niku sowan kula radi randhat nyuwun agunging pangaksama dumateng para pepundhen ing sedanipun. Ingkang salajengipun ambok bilih samangke sak sampunipun pahargyan ing siang punika sampun kaanggep cekap kawula sak rombongan nderek matur pamit madal pasilan nyuwun donga pangestu para pinisepuh para bapak saha ibu sedanipun linangkung dumateng Bapak Sugiman saha ibu donga pangestu panjenengan mugi samangke kula sak rombongan mantuk saking Latan Bulak Rejo mriki mugi pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala ing sak margi-margi dumugi wonten dalemipun suwang-suwang tansah manggiya rahayu wilujeng. Mbok bilih mboten kathah-kathah anggen kawula matur. Mbok bilih kirang trep, kirang jumbuh kalih ing swasana ing siang punika kula nyuwun pangapunten nggih awit saking seserepan kula kirang saking Gunung Kidul menika tebih saking ratu celaking watu mbok bilih ngaten tebih saking supermarket celaking pacet dados nyuwun pangapunten mbok bilih kathah atur kula ingkang boten meranani dumateng panggilih pangajinan sami kawula nyuwun estu gunging pangsama dumateng para lenggah kakung Sumana Putri linangkung dumateng Bapak Sugiman kulawarga mbok bilih mekaten enten kirang langkungipun anggen kawula matur kawula nyuwun pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purna pangandika pasrah salajengipun katur dumateng Bapak Sutarno wekdal kinarya hanampi pangandika pasrah katur sak wetahipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Katur dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang winantu ing kapakurmatan. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Purwanto sak rombongan ingkang kawula hormati. Derengipun kula ngajengaken atur monggo sareng-sareng munjukaken raos dalah puji syukur wonten kersa dalam Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin. Katite wonten ing pepanggihan siang menika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji silaturahmi wonten papan puniki kanthi kebak ing kabahagiaan ugi kawilujengan. Panjenenganipun para lenggah, para tamu, dening aturing salajengipun panjenenganipun Bapak Sugiman sekalian Ibu Heni Krisnayanti ngaturaken sugeng pambagya wilujeng ing sedaya kerawan panjenengan sami. Dening aturing salajengipun panjenenganipun Bapak Purwanto pinangka sesepuh saking rombongan penangarak penanganten
ngaturaken salam taklim sampun kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dening aturing salajengipun sedaya uba rampe utawi yatra sampun kawula tampi mbok bilih mangke kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sugiman sekalian Ibu Heni, mugi-mugi sageta ngenteng-entengake anggenipun mentas pituluh putra siwinipun ingkang nami Roro Ari Fitrian. Panjenenganipun para lenggah, para tamu dening aturing salajengipun mbok bilih pawiyahan ing siang punika sampun paripurna. Rombongan pinangarak pinanganten ngersakaken kundur Bapak Sugiman sekalian Ibu Heni namung saged nderekaken sugeng kundur mugi-mugi dumugi ing dalam kanthi suwang-suwang boten wonten alangan satunggal punapa pikamon. Dening aturung salajengipun kula pinangka sulih atur saking panjenenganipun Bapak Sugiman sekalian Ibu Heni ugi nglenggono tasih kathah kekirangan lan kelepatan kula nyuwun ageng samudra paksami ing wasana cekap bilai taufik walidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo secara simbolis Pak Redono Arto keparenga kaaturaken dumateng Pak Tarno. Pak Tarno. Tampi Pak Tarno. Ngaten nggih pun monggo syuting kalian fotonipun. Nggih. Menika peparing saking Ibu Jumilah matur nuwun. Nah, nggih. Ngaten. Lajeng Pak Tarno pun aturaken dhateng Pak Sugiman Pak Tarno nggih. Ngaten nggih. Kerin fotone kajeng siap. Nggih. Nggih. Iki pomo mbahe pun siap ngoten ngeten iki artone diadahi tenggok nek biyen. Nggih. Ning nggih mboten napa-napa tenggoke samoh. Nah, mboten wonten nggih. Pun salehke mriku melih ngoten nggih pun tampi nggih. Mangke pun rumat ngoten pun wangsul lenggah malih. Matur suwun Bapak Purwanto sedaya peparing saking Ibu Jumilah katampi kanthi syukurane penggalih saking panjenengan Bapak Sugiman. Khususipun para kulawarga ingkang saking Gunung Kidul Pak monggo unjukan saudaran karahapi Pak nggih awit mestinipun radi sangklit wong bidal saking dalem jam pinten kala jam 8 nggih ngantos dumugi sak menika mestinipun sayah lan sangklit. Ingkang salajengipun menika Liru Kalpika Rukmi. Monggo nika Bu Marni, Bu RW kalian Bu RT monggo nyaket meratitesaken napa niku Liru Kalpika. Bu Parmi monggo kalian Bu nyaket ngaten. Kinarya humiring meyak sepining swasana mangke kepareng sesarengan kaaturaken bawa dandang gula ali-ali ngoten Mas Mariun nggih. Dandang gula ali-ali mangke jangkep langgamipun. Gegandhengan menika sampun tabuh setengah kalih welas, mangke panjenengan lajengaken panjenengaken dhateng ayak-ayakan srepek terus palaran ngoten Pak nggih. Mengke kalih welas kirang sedasa suwuk salat dhuwur yen ngoten nggih. Pun wonten wis gampang-gampangane njaluk ya wonten mawon. Monggo niki ingkang bawa Mbak Dewi mawon nyuwun tulung. Wong mboten sae sindene. Nek ngrungokke swara sinden ki wedange malih legi. Ngoten monggo. Pun Mbak Dewi nggih monggo. Nggih Pak Dik. Nggih. Jenang kula kleli aja niki sulih kula
sasae lah. Among ati tansah gondeli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketokan kewala masa aku nek li terus toh peh mendunge kok lali-lali ngelingo kidulku ki rung mudeng apa-apa ya nganti besok apa bakal bali yen bali bejo
Thank you.
Kakung tamu, kakung putri, sawetawis panglipur saking Guntur Laras katur wonten ngersa andika saking tamu. Dene lampahipun tata cara pasrah paniset wau sampun kalajengaken foto pakurmatan saking kulawarga Bapak Sugimban Mbah Ibu Jemilah. Ingkang menika kados dene tugas kula pun rampung niki. Mas Darman panjenengan tindak mriki kula pun rampung niki panglipur mangke sawetahipun kula aturaken dhateng panjenengan ngaten. Terus para tamu kakung putri ngaten menggah lumadining tata cara pasrah paniset saking tiyang kalenggahan. Dene kulawarga ingkang saking Gunung Kidul katuran pinares keca lenggah Pak ya. Sinambi mangke kajenge radi mari mantun sayang ngaten. Mangke mboten kondur Pak nggih. Ngantos mangke dalu ngoten nggih. Oh, nggih. Ngoten langkung prayogi mbok bilih mangke ingkang saking Gunung Kidul nderek ngregengaken Pak. Napa bawa napa-napa ngaten mriki mangke saged nyekar langgam napa-napa ngaten. Nggih Mas Darman pundi wae. Oh iya. Nggih, kula lali. Niki pun dungkap wancinipun duhur kok kados langkung prayogi ingkang badhe nindakaken ibadah monggo krawitan leren sawetara mboten napa-napa dijoli engko sore nganti jam 5 ngoten men nggih. Nah, ngoten mawon. Siap. Nggih. Mangke mbok bilih badhe menika nindakaken ibadah salat zuhur menika Pak musolanipun wonten etan kiambak menika.